Wah lah, ketena magrib uyel-uyelan nasi ora kapriyan. Aku rek untuk sogatan malah aku ora entuk dhewe gendong. Mbok piye aku nak mangkat sore manggar ora karo-karuan kok. Aku. Iki baskom malah yo keliru. Aku karo sapa kok mangkok. Ana apa lek kok ngranyang buah kok gregeten glebek. Ana apa lek sok ngranyang rek tur dalan. Oh, buah malah ora entuk sogatan kliwatan gendong aku malah padha entuk bakso ra entuk. Sono baskomku nak ape rangi, tak dono jek. Lebas kami keliru. Baskomku ku anyar gris. Batu kan baskom mbok udul lah. Lho, meniki lah masa mugane ora larang lho baskom sang. Era maido niku nak buahna sesuk nek dikitarani ya. Tarane apa? Wis kadut.